Ya, ya ketoprak itu. Beton gereja carita. Ya. Jangan pak ketopraknya. Senajan besar ya. Bumi. Jangan nih jape. Kamu semua tahu rum. Itu gitu pak. Aku tambahin jablas orang awak tak udah mau lorong tak udah nang kono jablas. Pinter kaono. Ciri sisa bukan paman rokok pranoto. Ini karena tinggal kamu paman pranoto jadi Arep-arep tekanan paman Iki buah dulure berarti cara buah di Bang Kajar. enggak perlu kaincinan sesawangan nika tentang sana mboten paman pranoto. Ki angen-angene manang kinci menapa kelapan kula Sama lagi yang ngecek dhewe piye anu. Jelas kae nyang ngene sak Surabaya 1 juta ra gelem kok. Akhire ra sido galang. Gawe seneng atiku. Sing andar beti gegayuhan koyo ngono kuwi amung kowe dhewe. Pun paman uga koyo ngono najan. Kowe iki gak pernah ketemu. Boleh kene gak mau. Tadi suku panyawanipun paman iki wong liya jaran. Manunggal krasa ngawijake ati karben tresna kang sing sajroning ati iki bisa nunggu. Mugi-mugi ki mawon ki paman boten yakinipun ini. Emang kinipun ari kapisan sedherek Kanjeng Rama enggal dipundhas kinami. Ki kula kaliyan Ora takon, mangarani. Kaya ngono kuwi jebul kowe. Saben-saben kowe tak utus mondok ing Kaputren. Supaya sinau joget lawung tembang gede. Sawanci-wanci ana ing pasukan kowe kena tak pamerake. Jebul kok malah andum katresnan kang pamanmu iki. Rana-rana. Kok kaya ngono lho kasine. Menawi kanggo kowe ndak kuat namun iki mau saketen malah kula boten saged kok jalaran ageng kesimpulan iki mangke dadi panggilan. Umpama kowe tresna karo wong wadon kena, jagat iki digelar apa? Milya wanita sing bisa nyondongi lan atimu. Sapa manggaranti? Iki pulunganmu pribadi. Kalamun to aku sawanci-wanci kapundhut Gusti kang gelar jagat. Besok manggaranti ana kang ngersakake kowe pinangka dadi waline jalaran kowe iki sedulur gorong-gorong to. Kula ngertos Mas. Nanging sedulur niku